Nyapa? Golek apa? Gak krungu Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketok tamune wakeh ki sing semangat. Kan ini 17 toh. Pripun Bapak? Jeng, Salam dulu. Duet. Keluarga Pelaosan, monggo katuran foto kalian manten. Keluarga Pelaosan, monggo. Apa sayang? J. Minta Mimi. Kok neng omah ya? Koyok tenan-tenan no, rumahsaku. Nggih, sugeng siang. Dalem Bapak? Dino iki nyenengaken, suasanane ora patek sumuk banget. Tur Alhamdulillah. dasare tamu undangan ingkang rawuh kathah sanget. Jan, alhamdulillah. Niki penderek maten kakung saking pundi Bapak? Dadi Pelaosan Magetan. Dadi. Nggih, Oh, ora gumun. Angger warga saka Pelaosan niku mesti pengiringe Lah, akeh. nggih, kok, Mergo guyub rukun. Masyarakat dadi pundi niki? Halo dadi. Halo. Yo, Jan, kita. lah kok koyo aku seneng lah karo wong dadi ki Kaya Bapak. supporter sepak bola ngono ibu-ibu. Lah nggih, mangke joget sedanten purun. Oh, tenan to. Purun. Pundi keluarga Pelaosan katuran foto kangge dokumen. Nggih, ingkang badhe foto monggo. Kalian keluarga saking Kang Hamengkugati, keluarga Caruban, Kediri, Nganjuk, Jakarta, Bandung dipersilahkan untuk foto dengan mempelai berdua, silahkan. Nggih. Nderek dedonga kagem pengantin kekalih. Nggih, Jeng. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan kekancingane tresna ingkang bangkit tata jalma. Tegese Allahumma putra lan putri, Allahumma amin. amin. Jeng dina iki nyawang kahanan Bapak among tamu seneng lho. Pripun? Nggih, Among toh. tamu lagi ki among tamu ki jase enek merah putih. Anu niku Kopiahe yo merah putih. memperingati kemerdekaan Bapak. Siji meringati kamardikan negari kita. Nggih. Ping pindhone pinangka wujud jiwa patriotisme cinta tanah air lho. Cinta tanah air. Kula nggih cinta tanah air Bapak. Lak menawi mboten cinta kula pun mleteng ten luar mbok menawi. Nggih, awake dhewe niku urip ana ing bumi negari Indonesia. Mangan saka ulu pemetune Indonesia, ngombe saka banyu sumbering Indonesia, mila kita kedah cinta tanah air. Nggih. Cinta tanah air pinangka sebagian dari iman lho. Dalem matur sembah nuwun ingkang Hamengkugati sampun tinimbalan kula lumantar L Wedding Gallery. L Wedding Gallery saking Patian Karangrejo, Magetan. Magetan. Alhamdulillah. Periasnya cuantik, Nggih, mantannya jadi cantik, Nggih. masnya jadi ganteng. jantenan. Nanti nggih. kalau mau ada yang kepo, apa iki? Apa? Seneng aku. Wis enek sing nyawer. Aduh. Dalam. Priye? Kene mlebu kene. Lebokne dhewe. Iki karo tanggoku dhewe lho, Bapak. Lagune napa, Bu? Nemu. Nggih, mengke kula sanjang nih anu Kak Astina nggih. Orang bilang tak kenal maka tak sayang, Lho nggih Bapak. kudu kenalan dhisik. Nggih. Perkenalkan, sayang apa iki? Perkenalkan nama saya Cynthia Milen. Jenenge apik. Lho, Pripun? ora. Kok ibu-ibu Pelaosan kok koyo ora percaya to? Milen itu ada kepanjangannya loh, Bu. Mil, miliki aku sepenuh hati. Len. Elikas ning ngarep. En, Heeh. entah itu bisa bikin anak atau enggak, yang penting enak. Ya rung karuan enake kok. Radi ngaler, nggih. Ngaler mriko terus? Nggih. Nggih, kripik gedang kripik telong nggih Bapak nggih. Yang merasa cewek sini sayang. Maju. Sini yang merasa cewek. Nah, gini sayang, hadap sana. Pokoknya ditanjake ibu-ibu Pelaosan ya kudu melok nyanyi. Syukur wonten ingkang saged nyanyi. Enten? Penyanyi kabeh niki. Piantun Pelaosan niku karo tandur niku lho, setelane iku lho ning kene iki wis setelane wis dandutan karo goyang lho. Jan, lagi kok. Kenalan dulu nggih niki nggih. Namanya siapa sayang? Cantika, Cantika. Satunya? Joyce, Siapa? Joyce, Joyce. Joyce. Tadi yang nyuruh jadi doma siapa? Nggak tahu. Oh, nggak tahu. Mau joget? enggak tahu. Angel iki ketoke. Kowe kok gak entuk sawer lho. Gak mau. Gue jajan?
Mau ndak? Ndak mau. Niki ngagem rasukan jilbaban Ibu, mengke lak pingsan kula gotong ning rumah sakit nggih to? Langsung mawon. Oh, gak joget, Mboten. langsung. Pun Iki sing- dipeseni dek wau, aku kewel Kak, engko lak dedek pingsan. Aku ki mung ngesake ki nyawang ki lho manggolone ki lho. Ini. Mau ndelik ning anding kotak saiki melipir-melipir. Oh alah. Nyapa kok tak goceki? Gak apa-apa kene sama tante. Tante ki wis divaksin. Lah wong ya tanah wong manggolone cilik dadine ya wedi. Aku ki juga ben kae entuk ki anak PAUD ae. Kengko nang ndi kengko ning pawon kengko? Sayang, satunya sini dulu. Heeh. Nah. Kini. Namanya siapa? Rafa. Siapa? Rafa. Rafa. Siap gerak? Nah. Alah-alah leh ganteng. Anake sapa iki? Bapakmu ning kene apa ora? Sing ndi? Neng kono, bapak nih di bapak siapa jenenge? Gak ngerti. Iki lho bocahe metu ki lho, Ndak. Nah, sini sayang. Alah-alah lem bedut. Ketok seger kaya buke ya. Iki buke lho iki. Niki ibuke to? Oh alah. Yogone niki sing ageng mboten enten. Didelikne, pake ndi pake? Ya. Oh pake kae. Gak melok joget to, Pak? Namanya siapa sayang? Apin. Apin. Oh, Apin Ipin ngono ya. Iya. Yang nyuruh jadi manggolo siapa? Mama. Mama. Oh, Mama. Oh, Mama biasanya sing ngakon sing di omah, ya to. Madhep sing di omah. Nah, terokne tante ya. Bapak, Ibu. Oh, mbahmu dhewe. Oh, mbahe Ya. dhewe. Nek Mbah Kong, Mbah Huti. Terokna aku, Mbah Kong. Mbah Kung. Niki kula sampun dados manggala. Niki kula sampun badhe manggala. Kula joget napa mboten? Kula joget napa mboten? Dipersani. Joget mboten? Joget kae lho. Mbahmu dhewe sing ngakon. Yo ngono iki. Baleni neh, engko ben entuk duit. Tak golekne mis-misan. Iya. Kok diwehi duit kok nggo jajan kok. Heeh. Mbah, Menawi joget, menawi joget. biasane 50.000. Biasanya saya ketemu. Nek muni 50.000 kok ketoke. Salim nih Mbah Kong. Salim, ayo Salim. Nah, Salim. Kowe njaluk yo Nan? Iya, ya wis rono. Salim. Bosok muni 50.000 langsung jerantal. Cah saiki pinter-pinter Bapak. Dirokone Alah, tenan. alah. Disiapke karo Mbah Konge. Wis disiapne. Lho. Alah. Sing akeh Bapak. Lah ke. Putune dhewe ya to. Nah. Semangat kalau Mas deloken. Yo alah. Kene sayang kene. Kene. Delok oleh pira? Oh, amplopan sitoke. Iki tok saya urung. Mau joget ndak? Mau, oke. Minta lagu apa? Enggak tahu. Ndak tahu. Minta kayak ibu tadi ya. Heeh. Nggih. Napa dek wau, Bu? Ngersakaken apa? Nemu ya, mangga Cak saking Astina Musik. Astina Musik Pelosok Trinil. Joget Wis dulu. disangoni joget tenan lho. Joget dulu. Pemanasan sih. Asik. Tangan di atas. He. Asik. Ayo. He. Kene. Tangan di atas. Asik. He. Tekan besok ganti tua. Ayo toh berdiri sini. Ayo.
Yo. Yo monggo Bu. Ya sareng ben rame. Aku mau semangati. Boleh diambil pakai mulut. Sing repas milih mepujani ngati kinario. Kene. Hei, ayo kene. Ya wes sambil pakai tangan. Yo. Kene saya. Lah kok do wedi Yo, malahan lho. kene. Matur suwun Gusti. Langsung kalih lho. Hei, gak mau joget ini. Didum ya, didum wong loro. Didum karo kancane. Sing mati yang mati biarlah pergi. Ono Ora tiba aja mlayu. Nemu ya, Jeng. Nemu. Ini keluarga gak jadi nyanyi. Keluarga saking Pelaosan. Nyanyi ndak apa-apa. Apa? Apa sih iki gak krungu aku? Piye, Bu? Ora iso nyanyi, joget. Joget purun. Nggih. Nggih, Bu matur suwun lho Bu dek wau. Alhamdulillah. Nggih, Jeng. Wektale pripun Bapak? Nggih, kantun donga panutup. Nggih. Nggih, matur nuwun. Menurut adat soalnya mangke kula nggih hadan nggih Bapak nggih. Jenengan ya ada. Nggih wong kula ki nggih lanang lho niki nggih. Layak mentol. Iki meslea soalnya rane isine. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Mas manten, Mbak manten tugas kula sampun rampung, Mbak menawi lepat pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.